Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu wassalamu ala asrofil anbiya wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-'azim. Hadratal ulama al-kiram wa rasyadul anbiya beserta jajaran pengurusipun sedaya seperjuangan ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya lajengaken pengaosan rutin kitab Nahsul Ibad, monggo kita sareng-sareng. Muji syukur tadhakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi lairan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan iman rahmat dan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya wonten detik niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kalih panjenengan saged kekempalan malih tujuan pokok talabul ilmi fi syahri ramadhon sarana kawontenan sihat wal afiat Allahumma. Muga-muga napa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula sampeyan kabeh mangke oleh ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang migunani tumrap kula dengan sedaya fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para hadirin ingkang saged kawula mulyakaken, bab bangsa loro-loro mangkolae sampun telas saniki bab sulasiyu nggih punika bangsa telu-telu mangkolae lan asare sinten lan pinten dipimake kita sepakaten tentri. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sulasiyu utawi iki iku bab bangsa telu-telu. Wa fihi lan iku ing dalem bab bangsa telu khamsun utawi lima wa khamsuna lan 50 berarti 55 apa ne mau idotan 70. Sabatul utawi kang 7 iku akbarun pira-pira hadis wal baqi utawi kang kadine 7 iku asarun dawuhe al-maqolatu utawi pengucap al-ula kang kawitan ruwiya diceritakake anin nabi saking kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahu apa satemene kanjeng nabi iku pola dawuh sapa kanjeng oleh dawuh yang nopo kanjeng nabi man sapa wonge gak peduli lanang utawa wadon gak ndelok sugene utawa mlarate wae iku duwe jabatan utawa dadi rakyat
dolaken sapa kula. Ilang nasi marang manungsa. Dikal manasi ing rupake penguripan. Bakaan nama moko kaya-kaya yasku madulaken sapa wong robbahu ing pangerane. Wasika yang tu tai madulaken iku lataliku ora patut apa madulaken illa illallah kejaba marang Allah fa inna mongko satemene madulaken marang Gusti Allah iku min jumlatid doa kelebu jumlah itu. Pun para hadirin ingkang sanget kawula mulyakaken. Jarene Kanjeng Nabi. Kok ana sing isu wong iku manut. Kana sing diomongno. Sing diomongno iku lho adul, adul. Ngandak-ngandakno, nyerita-nyeritakno. Lah sing dicerita-ceritakno niku masalah rupake urip. Ya mbo dengan kekurangane urip. Ya mbo dengan anane penyakit. Sehingga sing isuk niku lho, sing dibahas niku sing diwadul-wadulno urusan masalah sumpeke urusan dunya. Ya mbo jenenge keluarga niku lak wonten mawon masalah. Lah masalah urip niku mungkin ya gara-gara sumpek kekurangan rejeki ngono. Akhire sing isuk nopo. Ya la wayu ya pemane kan wong sumpek lek aku. Lek nopo ten riku. Ya lana sumpek apa sih sing isuk-isuk kok wis padu lah ana payu ya ana apa sinan. Lah mboten sumpek ya napa wayu. Bapakne lari-lari gawane nek denger-denger tok. Mboten murun nyambut damel. Turu nedha. Kula wis turu blenger, nedha blenger, kelon. Kene iku tok gaweane bapakne arek-arek niku ya tok. Gak mikirno apa sing dipangan meneh kanggo anak, kanggo bojo, gak dipikirno blas. Dagula dari wong wedo lagi sumpah sing wayu ningali wong lanang sing kaya ngoten niku. Gila mboten gak ada tanggungan. Wong anak nggih sekolah butuhno sangu. Lah kula ya butuhno blonjo. Dadakno bapakne arek-arek kok denger-denger tok penggaweane lu dodol anggur tok e wayu. Lah lek enak dodol anggur ya karuan lek anggur sing kena didol kena dikelentuk niku. Wong anggur kok pengangguran nek bocah kula pengangguran. Lho isu-isu wis madulno. Masalah rupekane keuripane di alam dunya. Kekurangan rejeki, sumpeke wong lanang gak nyambung. Lho ngoten niku para hadirin jarene Kanjeng Nabi. Dudono lek wong iku mang mboten ridho dhateng ketentuane Gusti. Dalek madulno aja ra menungso jare Kanjeng Nabi. Secara hakikat sampean madul lan menungso iku padha karo sampean maido Gusti. Saiki tak takoni sampean. Sing gawe nyambut gawe iku Gusti Allah napa mboten? Sing ngekeki nganggur Gusti Allah napa mboten? Kabeh iki mboten lepas saking kekuasaane Gusti Allah. Lah wong Gusti Allah lek ngongkon ngong iki nggawean kabeh nyambut gawe. Lho opo kok sampean kok gak wadul nang ngersani Gusti Allah? Menungso diwaduli iso enamung jor-joran wadul-wadul. Para wayune diomongi kaya ngono. E
sialan doh atasan ibu jo sampean gak nyambut gawe pirang dino sih nggih mboten pirang dino Pak Yu nggih wonten lek sak wulan mawon ya Allah wong bojone Sri lho mesale petang wulan yo gak nyambut gawe belas doan ya Allah tambah dijori petang wulan pulane lek wadul aja wadul nang menung menungso diwaduli yo gak kira iso nulung sampe gen apa mboten dikeki loro adil menungso wadul nang kanca nang menungso ya malah dijori sampean cara jawane madun nang menungso ala bagus apa maneh bagus kula niki kok sumpah kula niki sumpah apa sih nak sumpah lho apa di sumpah di sumpah mboten sumpah ya ana apa penyakit kula niku ya Allah tombonge pun kau ngomong pun kula endel. Ternyata lho penyakit kula kok mboten parah-parah mawon bagus niki. Lara apa sih nak, lara apa? Lambung kula niki lho. Pirangan pun digawe luwe lara, digawe wareg lara. Akhire kula nggih mboten saged poso bagus usume wong-wong poso kula mboten saged kok poso. Wis pirang dina nak awakmu lara ngono. Nggih wonten lek kalih minggu mawon niki pun tiyang ngomong tambah ngene kula turuti, tambah ngene kula turuti. Ngeten wis lara minggu durung parah bagus temen lara tenge kula niku. Dijawab be wakuse, awakmu soleh rong minggu ae. Aku iki dengkek, kowe iki lho rasane dengkek. Tak gawe sujud sendut, tak gawe rukuk sendut. Iki wis ana lek rukukan setengah wis ana iki dengkek kuwi. Awakmu sak rong minggu bareng aku wis oleh rong bulan setengah. Tibake wadul-wadulan penyakit. Jor-joran penyakit. Ulane lek wadul dari Kanjeng Nabi aja wadul nang menungso. Menungso iku gak iso apa-apa. Sing iso nulungi kejaba namung Gusti wis wadula mawon kersane Gusti Allah. Dadi lek gak duwe rejeki kok ketane sereh ya Allah. Nek ditolong sinten malih Gusti lek mboten jenengan. Kula nek ditolong Pak Gus kula ketambah diguyu. Kula crito nang kanca malah dihina. Malah diilokno, malah dikapokno, malah dijongkerno. Kula saking punika Gusti kula pun sadar lek menungsa iku nggih ngoten niku mboten saged nulungi kula. Sing saged nulungi kula namung panjenengan Gusti. Kula nyuwun dumateng panjenengan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nggih namung panjenengan Gusti sing saged nulungi kula. Mula saking punika kula nyuwun tulung dumateng panjenengan sing nyaged nyukupi kebutuhan kula nggih namung panjenengan diwaca hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil ping 1000 ben bengi insyaallah gak suwe bakal ditulungi kali Gusti Allah jangan tolong nang Gusti Allah aja nang menungso lah kadang-kadang awake dhewe ku njaluk rejeki ku njaluk kontan apa oh sembarang lah butuh proses wiritan sak wiritan njaluk langsung diijabahi lho tingkatane awake dhewe gak ngakoni lah awake iki kakean dosa ya lek para wali njaluk saiki dituruti saiki kali Gusti Allah mergo wali gak butuh apa-apa lamun dituruti ya gak kira diterima wali niku ngoten kaya-kaya lek dituruti temen ya dibalekno nang Gusti Allah kaya biyen iku ngoten. Pada-pada kowe dikai ijazah teko yai alana wis sing akeh-akeh wiritan hasbunallah wa ni'mal wakil bentuk ping 1000 nak yo. Lah sik oleh rong minggu njaluk keturutan wadul maneh nang yai ku man. Nggih. Bene kula mboten jodho bene iki nggih. Sampeyan nyukani amalan kula hasbunallah wa ni'mal wakil lu mboten jodho bali kok. Pun angsal kali minggu iki derek angsal pendamelan iki.
wah paling mboten jodohi wong nggih sampeyan sukani amalan lintu mali bae menawa lintune saged jodoh. Ya wis nak lek ngono takke amalan sing anyar awakmu ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum wacan ping 1000 nak ben bengi iku amalane para salihin amalane para kiai. Bahkan Imam Ghazali dhewe nak iku amalane iku ben bengi diwaca ping 1000. Cara Imam Ghazali lek kepingin omonganmu diendel wong wacan ya hayyu ya qayyum ping 1000. Lek kepingin rezekimu dilancarno mbek Gusti Allah wacan ping 1000 ben bengi ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Lek kepingin wong lanang wedok cilik enom padha seneng marang awakmu wacan ya hayyu ya qayyum ya hayyu kaya ping 1000 dilakono nggih pun niki rupane ijazah teko Imam Ghazali wiritane Imam Ghazali nggih dugi sampeyan nggih muga-muga niki wiritan dadosaken kula diijabahi kali Gusti Gusti Allah pun wiritan wis ben bengi ya ayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum diwaca ping 1000 ben bengi. Sing wingi rong minggu gorong hasil gak jodoh. Iku wis oleh 3 minggu kok gak ono tanda-tanda ketrimo jumo. Mosok rek gak jodoh maneh iki. Ya Allah, akhire angen-angen ngeten situk wiritan iki gak keturutan. Situk wiritan iki gak keturutan. Aduh gak urung aku gak jodoh temen wiritan wis gak telek-telek. Wis kadek wirit-wirit wiritan. Akhirnya putus asa, nyalano wiritane gak nyalano awake dhewe. Lho menungsa niku sing dicaluk rejeki, dianggap rejeki iku dhuwit tok niku napa? Akhire lek gak dikeki dhuwit, jarene dungane gak diterima. Akhire wis prayis, gak wiritan blas. Carane Kanjeng Nabi ngendika, sapa wonge sedhako bakal diijoli ambek Gusti Allah. Wis liwat sedhako, wis gak liwat wirit-wiritan. Sedhako 1000 bakal diijoli 10000 ambek Gusti Allah. Eling-eling Sayidina Ali kok, dadi sedhako situk diijoli 50 ambek Gusti Allah. Oh iya wis ganti sedhako ae, ganti sedhako. Melaku-melaku gak ada duit 10 ewu dengan harapan 10 kok dijali 10 mbek Gusti Allah jadi 100 ewu wis gelis aku gelis oleh rejeki ana wong wedok melaku gak ada teken tunuk ngeten diparani kajenge ten pundi Mbak ya lana melaku-melaku ge omah ya gak ana penggawean nak melaku-melaku. Purun nambah sampean kula sukani ya tur 10000 mboten Pak. Nggih, namung wonten 12000 Mbak. Ya wis gak apa-apa, nak tak dungakno rezekimu lancar, Nak. Nggih, Mbak. Amin. Alhamdulillah. Mantep wis pikirane. Wah, adik didungakno pisan e. Delungkas aku nek idol teko Gusti Allah. Wis kepegelen ame angen-angen lungo gek pinggire wong. Ambe angen-angen. Aku wiritan ya hayu ya qayyum ping 1000 gak jodoh. Wiritan hakunallah wa ni'mal wakil gak jodoh. Saiki aku iki senjata sing terakhir. Jarene Kanjeng Nabi liwat lambene Cak Kosim, jarene lek sedhako siji bakal diijoli 10. Tak entenane. Aku mari sedhako 10000 lek gak diijoli awas sim kok sing tak odot lambemu ya. Mbek angen-angen lho kok ke pinggir embong. Suwe gak teko rejeki jole kok gak teko-teko ya endi sing dintel iki lambene Kosim ta dawuhe Kanjeng Nabi dinteni gak suwe. Saking suwene lungo sikile dirubung semut geni lha ngoten ah. Tambah muring-muring kurang aja. Ana wong ngenteni rejeki ya tak sikil malah dicokot cokoti digedruk-gedruk pindang nggon lak ngoten ah pindang nggon kurang luwih 5 meter teko kawitase gawe lombo sing dirubung semu ngoten barang pindang nggon ambek ngenteni dilungkan balik rejeki teko dadakno teko etan karo ana montor mlaku kenceng ngeblong rime
garone sing dilungguhi kawitan mang. Sing dirobong semut geni mau lho. Montore nubruk beres ten mriku. Baru kawit sadar. Alhamdulillah. Lamun aku gak dicopot semut geni gak pindah. Penyet aduh iki. Modar aku ketubruk montor mang. Alhamdulillah. Kok kali dokter semut geni modar awakku baru sadar para hadirin apa artine aku sedekah 10.000 lek aku ditobruk motor mobil kaya ngono bener aku sedekah 10.000 diidoni Gusti Allah langsung 100.000 aku ditobruk nasi truk kaya modar wis masih gak oleh 100.000 gak apa-apa sing penting aku selamat kawit sadar. Lho niki lho rejeki niki mboten harus padha duwe. Misal iki tak umpama sampean langsung diijoli, aja 1000 dadi 100.000 dikeki langsung 1 juta kali Gusti Allah. Tapi sampai langsung ditubuk terpuruna sampean. Lho niki lho isoke menungsa niku nek nyalano tok. Buruk sangkae tok enak Gusti Allah. Ana semut geni nyoko jare niki kurang ajar. Wana uang tadi rejeki kok sikil dicokot padahal muno gak dicokot semut geni pancet kenger-kenger ngomongi kono malah ketobrok oh iya lah muno alhamdulillah lamun aku gak pindah modar aku baru kait sadar berarti rejeki diukur kali harta benda tok padahal seger waras niki nggih minangka rejeki sing gedhe digawe ibadah dhateng ngersani Gusti Allah. Lah wong amalan kuwi ibaratna nduduk sumur para hadirin. Nduduk sumur sing kawin oleh 3 meter darono watune. Waduh, pindang go nae gawe sumur liya nduduk maneh. Kait oleh 5 meter kok keduane kok atos paras rupane iki mah wis ngalinggon maneh ngali ya gak metu-metu sumbere dong kata ganti ngeduk sampeyan hasbunallahu wa ni'mal wakil wis rong minggu durung ana oh iki mungkin ana watune tetep keduk wis gak pindah sumur wis dikeduk ae atos-atos terus dikeduk mari ngono dikeduk wis oleh 5 meter kok sik durung metu sumbere banyune durung metu terus amalno hadunallahu wa ni'mal wakil terus aja pindah-pindah sapa erus suatu saat bakal metu sumbere ibarat nduduk sumur kados mekaten nah kadang-kadang awake dhewe pindah-pindah ya sumur 10 kok keduk ya gak metu-metu sumbere wiritan dari gak cukup ngale yai kono kabeh dijelajahi yai lha wong yai gak iso mbela sampean bantu sampean sing iso nulungi namung Gusti Allah terus kencengno situ ae sing mantep kuwe sampe metu karomah insyaallah nek kabeh mekaten kula sampean kabeh bakal metu kenikmatan saking Gusti Allah dan fadole tambahan rejeki dan mergo napa madolaken nang menungso iku hakikate sampean padha karo wadul nang Gusti Allah padahal lek wis wadul nang Gusti Allah padha karo sampean iku donga utawa nyaluk nang ngersani Gusti Allah butuhno proses butuhno kesabaran mau sampean iso mangan jagung lentak jagung iku gak langsung kaitan lahir sampean gak duwe untu mangane ya bubur ngene apa mboten matur wonten untune wis rada ana aja krupuk sing alot krupuk gorengan wedi diklamuti ya arek cilik suwe-suwe diklamuti ya entek mari ngono untune wis pepe iso nyakot pentol iso mangan rendang mergo napa mboten ora proses kaitan lahir ada penjaluk rengginang ya keseretan dulu orang si kawin si kain dungo ya hayu ya koyu ya hayu ya koyu mau dikei telep gua ngaduh sekarat sampean tadi wong wis gak kuat be akhirnya sumbunge metu iki lho aku dungo langsung dituruti Gusti Allah lek aku gak ono akhire ujube metu lane Gusti Allah kalah
langsung nyukani. Apa gak iso Gusti Allah langsung nyukani saged Gusti Allah kuwasa. Dan amma siko ya Tuhan ampun utawi madulaken ilang nasi marang manungsa. Iku bahaya apa utawi madulaken ilang nasi marang manungsa iku min alamati adamir ridho. Iku tetep piro-piro alamati orang ono nirido bikismati lahi ta'ala kelawan pandumani Allah ta'ala lalu marang uang ikuman jadi si Allah itu cuma ujilo sampai kabe jadi apa sih wedikeno nakulo sampai kabe ya iku kekuatan sampai tadi ya iku diterima wis Allah pun alhamdulillah Gusti kula sampean sukani penyakit ngeten iki mungkin kula lek mboten kada penyakit mungkin kula niki adoh kali sampean ya Gusti. Mula saking punika pun kula trima sampean damel ganjaran sing ageng nggih liwat penyakit niku. Napa sih menungso niku ujar-ujare akhir-akhire menungso lak kados ridane Gusti Allah. Sembayang ya oleh ganjaran. Poso ya oleh ganjaran. Ibadah sholat dalu ya cek oleh ganjaran, sodako cek oleh ganjaran. Aku gak iso sholat sing sampurno, aku poso ya gak iso sampurno, aku sodako ya gak duwe dunya. Mungkin Gusti Allah ngekei derajat ganjaran liwat penyakit. Pergono poro hadirin, coba rupo penyakit niki gedhe ganjaran niki wonten ngersani Gusti berarti ini baru sadar kula sampean kabeh. Oh ternyata nek ana apa wae gak perlu wadul nang menung menungso rejeki sampeyane wis ana aturane teko Gusti Allah. Dewe-dewe rejekine menungso ku mboten podo. Ibarat wadah ngoten ana sing sak gelas cilik, ana sing sak gelas grendel, ana sing sak ceret, ana sing sak drum, ana sing sak bak. Niki aturane pun wonten pun. Lewat dari rezeki kula kali sampean kabeh kok namun sak gelas. Isen ana banyu sak bak. Yo ambil para hadirin ambil sing mlebu namun sak gelas. Yo iku pandumane Gusti Allah bikis matilah dumdumane Gusti Allah nang sampean yo iku digunakno sing sampurna sing temenan disyukuri nang kersane Gusti Allah. Jadi ya Allah kadung nakrane cilik ana rezeki akeh ya Allah. Pingin aku rek duwe rezeki sing akeh tak rewangi nyambut gawe situk kurang loro telu papat nyambut gawe nyabang saking kepingine ndak oleh rezeki kata akan tetapi napa sing terjadi ora hadir begitu pun rezeki nglumpuk anak loro anak e ditambah dadi ibu ni nyusul loro akhirnya duit sing wis mlumpuk gak iso gawe celengan gak iso nguber cita-cita kula sampean kabeh entek digawe to nanti model kaya ngoten mungkin takerane sakit tadi amper aja nguber teman-teman wong mlaku nggih dalan mawon para hadirin nggih nika lho di jalan raya ana sepeda motor ana mobil kebut-kebutan ana sing santai ana sing nyalek digetno ge tengah berjalan ge prapatan dadak kenek lampu merah terus napa mandeg mandeg padahal wis ngebut-ngebut para hadirin kepingine ndak cepet tutup anggonan kenek lampu merah sing sepedan motor santai aja niku nuwih mandeg ya mlaku klunuk-klunuk santai petang kulo mlaku ning sepeda motor menengge koni sing padha mandeg ge lampu merah niki lho golek rejeki nggih ngoten niku ngebut ya apa lek doro wayahe dik padha niku sing santai-santai nyambut gawe maju lan sawah rejekine sakmono sing situk nang pabrik ditambah ini wedhus ning sapi ya Allah padha-padha pas totalan setahun sing situk ya pancet ngono sing uber-uber rejeki model mongkong ya pancet sakmono memang kagerani sakmono ngoten
Jom tak kerana sih gede-gede dia butuh akeh. Ayo, mau kadik ini rezeki akeh ambil Gusti Allah. Wong bojone telu. Dalam bojo telu dikai jatah sak gelas. Diombe wong situ kepas apa kene wong telu. Wong telu Gusti Allah luwe paham. Oh, iki bojone telu berarti banyune kudu sak bak iki. Adi diombe wong telu durung anak-anake sing sekolah sing kuliah berarti wong iki butuhane akeh akhire dikeki rezeki ibarat banyu sabak ngoten iku wis ana takerane teko Gusti masalah enak mboten nek tergantung oleh nyikapi kula sampean kabeh nrimo panduman teko Gusti sampean sedina dikeki paribas lawi ewu alhamdulillah ati ditata mek Gusti Allah. Masih dikei gaji sedina selawi ewu artinya dikei ketenangan kali Gusti Allah gak omso-omso gak kepingin sing du ukur akhirnya tadi tenang masih selawi ewu anak sini pola sewu ngoten iku bojone yo gak tau protes yo gak tau nyeneni sing lanang anak yo gak tau njaluk jajan sing macem-macem akhirnya sedina 15 ewu ana sing 100.000 sedina, masyaallah, sing wedok iku masyaallah gak gelem manganane sego, iwak-iwak, tempe, tahu, aduh gak gelem ora kalon dicaluk anggo. Ten mriko, yo mbuh golek sate, sate blenger gurami, gurami blenger sate wedhus. Ngoten-ngoten sing dicaluk, mergo napa? Kayane sing lanang 100.000. Secara hakikat ati padha masih nyekel 100.000 ya supek mergo sing wedok njaluk sing boten kok boten. Sing kayane 15.000 gak kira supek mergo anake ya gak njaluk sing macem-macem. Sing wedok ya boten njaluk sing macem-macem. Berarti secara hakikat ati niki saged tenang boten nih tergantung oleh nyikapi rezeki saking kersane Gusti Allah. Kulane setunggaling dinten para hadirin wonten Raja Ibrahim bin Adham. Niki medal saking kerajaane tujuane berburu nang tengahing alas. Jadi raja meneng-meneng lah nganggur kenganggur nang ana penggawean, meneng-meneng nggawa panah, metu guru ya ana kancil di panah kancil. Ana kidang di wedhil kidang, penggaweane raja niku mboten mangan. Guru mboten ku nang alas-alas golek kesenengan mungkin yo omah jenuh bali delok kerajaan delok dunya sak ngono kae wis jenuh golek kesenengan liwat berburu nang alas lah pun menengke alas para hadirin gelar lemek kajenge istirahat kajenge nedha Ibrahim bin Adham niku wau pun plengseran disiapno roti-roti ditata ten mriku kajenge nedha Ibrahim bin Adham. Dadane kok mboten suwe para hadir wonten gagak para mudhun ing ngarepe Ibrahim bin Adham. Ya mbok gagak iki malu kok aneh. Mara notol rotine Ibrahim bin Adham digawa miber kali gagak miber. Amblas gagak niku. Ibrahim bin Adham rada muskil. Menurut ati, menurut akal iki gak masuk akal. Lawon gagak kok godor roti. Lah iya lek menungso iki panganane menungso kok roti nyolong kok gagak nyolong roti. Kate kuwale roti nyolong gagak. Ya Allah, akhire iki gak nalare menungso iki rupane. Akhire ditutno karo anu mibere gagak melu nandi ditutno kali raja Ibrahim bin Adham. Akhirnya diturno, tiba-tiba yang nanggupur gunung, gagak nih wak. Diuber sama Ibrahim bin Adham, dilacak sama empat jarane, munggah nanggupur gunung. Barang yang menenggih nanggupur gunung, gagak ini lorot menisor, serot, miber menisor. Gagak ini reget, no. Menenggih isor mendukur, diparahin mendukur menisor. Ya salah ide, wilaku menturno gagak lah gunung. Akhirnya ditunduk menisor mana kali Ibrahim bin Adham. Barang menisor kehilangan jejak. Gagak moro ilang menaruh kono miber. Barang miber roti nevis gak digondol lambe gagak itu mang dong. Nah ini mang digowo nanti mang nyolong roti gak dipangan.
barang mari loro meni sapa rotine gak dikondol mendung mendukur mi bertapa goloro roti ibarane menisa nola Ibrahim bin Adham datang kok kepethuk wong lanang gletak ke pinggire engko lah gletak niku ternyata tangane dibondo tangane ditaleni sikile ditalen ditaleni turun lumah ke pinggire embong korongati akhirnya diidei kali Ibrahim bin Adham wis ngreken gak wis ngreken ana wong lanang turun lumah tangane ditaleni sikile ditalen talen diparani kali Ibrahim bin Adham lan opo jenengan kok turun lumah iki nek sikile sampe ditaleni tangan sampe ditaleni kaya ngono ngeten cerita. Kula niki pedagang, medal saking griya, beto dagangan. Lagi tengahe alas mriki wonten perampok, wonten jambret teko. Lah dagangan kula direbut sedaya, dirampas sedaya kali jambret niku wau kali perampok, digondol nyingkrik, kula mboten dipejahi. Kulo mboten dipateni, cuma kulo ditaleni sikil kulo kali tangan kulo. Punang sal pirang dino sampean turu ladang-ladang model kaya ngeten iki. Kulo pun angsal seminggu, pun angsal pitung dino pitung bengi, kulo nglendang ten mriki kano wong sing iso nulung kulo. Lah terus mboten luwe sampean mboten nelak, mboten niku. Kulo nggih mboten nelak. Gimoten luwe cuma sing aneh saben dinten niku lho wonten gagak ndugi ten kula niki sing terakhir niku gagak ndugi beto roti kula dicucukno didulangaken ten kula dicucukaken didulang ten kula ben dinten gagak niki ndugi ten kula beto tedanan cucu kula adik kula iki kaya anake gagak pitung dina pitung bengi. Ya Allah baru sadar Ibrahim bin Adham subhanallah iki lho kekuasaan Gusti Allah menungso masih gak nyambut gawe selama pitung dino pitung bengi ternyata yo gak keluwen mergo ditolong kali makhluke Gusti Allah sing jenenge akhirnya tobat rojo Ibrahim bin Adham mulih para hadirin wong sing keluwen asale dirampok harta bendane ditumpakno jarane Ibrahim bin Adham diterno nang omahe akhirnya mulih nang kerajaan Ibrahim bin Adham mulih nang kerajaan pakaian kerajaan sing bagus-bagus dilepas kabeh dicoploki kabeh ganti bahkan sing kasar sing paling elek digawe Ibrahim bin Adham mergo tobat nang Gusti Allah. Kerajaan di pasrano harta benda ini gogolane kabeh ditarakofno dijariyano dekne metu teko kerajaan wis tampo sangu tampo duwe budal ibadah haji nang tanah suci belani agama Gusti Allah. Ya Allah gara-gara nopo gara-gara gagak ndadosaken rojo Ibrahim bin Adham tobat nang ngersani Gusti Allah. Budak-budake pitung puluh loro budak pembantu dibebasno kabeh. Wis pendhe harta bendane disedakono kabeh metu teko negarane budal tanah suci namung gawa tongkat pakaian sing elek mboten beto bekal sangu mboten bekal ngombe lan tedanan budak para hadirin lakusi. Akhirnya tutup nang tanah suci kanthi slamet Ibrahim bin Adham nggih mboten keluwet nggih mboten luwe badan laku sikil para hadirin akhire mlebu nang Ka'bah sujud nang ngersani Gusti Allah syukur nang ngersani Gusti Allah sarono tobat temenanan mergo napa dekne sadar ternyata keabadian urip niku mboten krana dadi raja mboten dadi wong biasa sing penting atine tenang nyembah nang ngersani Gusti Allah lho niki lho intisari daripada waktu-waktu nang menungso kaon oleh ayo waktu nang ngersani Gusti Allah bocah lagi lho kamaru ya kaya dan cerita angki opo barang an Abdillah ibn Mas'udin saking Abdullah bin Mas'ud kola dahu soko ibn Mas'ud
Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala u'allimukum. Ana ta ora mulang ingsun kum ing sira kabeh. Al kalimati ing pira-pira kali alati kang takallama maca bihak lawan kalimat sapa Musa Nabi Musa alaihi salam. Setunggaling dinten Kanjeng Nabi ngendika nang para sahabat khusus iki Ibnu Mas'ud. Lah Ibnu Mas'ud dari Kanjeng Nabi apa to awakmu gelem tak ulang omongan kalimat sing diwaca Nabi Musa alaihi salam. Nggih, jawabane tentu ngoten. Akhire Kanjeng Nabi mulang hinae dalem mangsane jawaza. Ngliwati sapa Nabi Musa al-Bahra ing segara. Mimbani Israila saking Bani Israil. Fakulna mongko matur kita bala. Nggih, Kanjeng Nabi, nggih, sampean mulang para sahabat matur kados mekaten, sampean mulang, sampean duduna napa sing diwaca Kanjeng Nabi Musa nalika ngadepi segara. Ya Rasulullah, nggih Rasulullah, bala nggih sampean mulang kula kita sedaya. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kulu maca sira kabeh. Allahumma duh Allah, laka iku kedue panjenengan alhamdu utawi puji. Ilaika lan iku marang panjenengan almustaka utawi wadud. Wa anta utawi tuan utawi panjenengan iku almustaanu zat kang den suwuni. Wala haula wala quwata illa billah. Sumingkir saking maksiat. Wala quwata lan ora kuat ibadah illa billahi kejaba kelawan pitulungane Gusti Allah. Al aliil adhimi kang luhur kang maha agung. Ya iku waca pendhare Kanjeng Nabi. Mergo Nabi Musa nalika kekepung ambek bala tentarane raja Firaun, Nabi Musa mlayu bareng mlayu di ngarepe ana segara. Akhire Nabi Musa njaluk tulung nang ngersani Gusti Allah, Gusti, sinten sing kula jaluki tulung lek mboten sampean. Dadi muji dhisik alhamdulillah wis kabehane puji iku tetep kagungane Gusti Allah. Aja muji menungso. Lah apa menungso dipuji? Sampeyan muji menungso gara-gara sugene. Engko lek sugene wis entek, wis gak dipuji maneh. Sampeyan muji nang menungso mergo ayune. Lek wis umur 90 taun ayune ilang wis gak sida muji. Tu mana sampai nang bujur sampai umur 95 podo perote, podo tuwee, podo ongkonge, dek sampai mau tambah suwe tambah ayu, dek ngau tenang kira-kira, bater balik biar sampai ayu dek saiki kempong podo be penoh yo yo podo macam yo, biar sampai ganteng mas sampean, si umur 20 tahun kan ganteng saiki wis podo tuwee podo elek. Elei, wis gak ono sanjungane, gak ono puji, pujiane. Kulane muji namun tergusi Allah, Gusti Allah gak berubah dan beriku. Lan marang Gusti Allah wadul kula, wadul napa Gusti? Barate ngoten. Ngajeng kula niki wonten segara, lan lek kula bali mundur kula dikepung ambek tentarae raja Firaun. Akhirnya njaluk tulung kanten mekaten wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Gak ono kekuatan mikir saking maksiat, gak ono kekuatan lakoni ibadah kejaba namung pitulungane Gusti Allah al aliyil adzim kang maha luhur tur kang maha agung. Akhirnya ditulungi kali Gusti Allah, wong Gusti Allah sing disambati. Gak ono barang angel mung Gusti Allah. Musa, tongkatmu sebetno nang lautan.
Wagir di sepet, shred. Di buatan bunyi shred mulu ya wan. Di wan dekapun awatan langsung orang segorong biang orang hadiri. Tadi jembatan tol di tengah-tengah segorong. Akhirnya Nabi Musa kali bolo-bolo ni mengikuti Nabi Musa meragu di tengah segorong pun wablas. Wis menang di pinggirin segoro, wis mentas kok pinggirin segoro Nabi Musa kali penderek-penderek pengikuti baru Raja Fir'aun melok, sak prajurite wong dalane ketok jembar gak sadar lagi wotengen iku lautan dikira ngono ya jembatan tol ngono wae. Akhir Raja Fir'aun sak prajurite melok ayu muber Nabi Musa. Barang wis tengah-tengah jembatan di tengah segoro dari Gusti Allah Musa kebukno maneh tongkatmu nang segoro. Akhirnya dikebukno kali Nabi Musa. Dier, kamu di derwono ya. Dikebukno ping induk akhirnya jembatan tol ditutup maneh kali Gusti Allah rupa lautan. Akhirnya Raja Fir'aun sak bolo tentarane sedaya kerem ke lautan merah. Mergo napa Nabi Musa diuber-uber ternyata kepepet jaluk tulung nang ngersane Gusti Allah dituruti kali Gusti Allah. Mungkin sampean ndonga riyadha wiritan. Sik durung dituruti kali Gusti Allah, sik durung tepat. Gusti Allah lek ngekeki pitulung sik durung tepat ngoten lho. Gue tak tulungi saiki watasane sambat masalah rejeki ae kok. Gue tak turuti saiki kok tambah donang aku sik tak jarno sik, tak jarno sik, tak jarno. Baru lek wis kepepet pet, wis kepepet ati ana tambahi pet. Bare kepepete nemen wisan iki. Ati wis anak padha lara, wong wedok padha ngrawe, wis kepepet golek penggawean ngalor kidul wis gak keturutan. Baru engko Gusti Allah nulono donga sampean kabeh diijabahi kali Gusti Allah. Sampean njaluk piye gak krasa sampean. Moro-moro njedul ngono arisan mel arisan gak angen-angen moro-moro njedul dinten Kamis ngajeng wonten griyane Pak Gopar. Akhire Pak Gopar alhamdulillah rek bojo rupane sambat anak gawe awak oleh rejeki jam iya yasinan sakapung ten mriku ana buwan-buwan pisan ten mriku akhire mlebu oleh 3 juta alhamdulillah. Lho iki lho Gusti Allah le nurunno ijabahe donga dipasno mungkin nalika sampean wis kepepet gak ana maneh sing wajib dijali tulung namung Gusti Allah. Biasane nangis temen dulur lek wis kepepet njaluk Gusti Allah iku nangis. Golek wis nangis idek nang ngersane Gusti Allah. Dan iki lho kulane kula kalih sampean kabeh dikengken jaluk kados mekaten. Supaya napa kula sampean kabeh rumangsa sadar pilih menungso kanduwe kekuatan apa-apa kejaba oleh pitulungane Gusti Allah. Sing sugih gak nyumbungno harta bendane. Mergo napa sugih titipane Gusti Allah. Sing dikeki seger waras, gak mentang-mentang seger waras sombong ngalor ngidul petita-petite, dek sadar sing dikeki waras iku Gusti Allah. Dikeki jabatan pangkat, dek yo gak nyumbungno jabatan pangkate, golek wis entek jatahe dadi wong biasa. Mula saking menika tetep mepet jaluk nang ngersani Gusti Allah. Butuh ya nang Gusti Allah, gak butuh tetep jaluk nang Gusti Allah. Pun para hadirin ingkang sanget kawula mulyakaken, nggih semanten apa ingkang kawula aturaken, muga-muga menawa manfaat tumrap kula khususe umume dumateng panjenengan sedaya. Kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten, akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh.